Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel keluarga DC, guys. Di DC ini beramban guys. Ramban godhong telo, sapah karo daun apa kuwi? Kates, godhong kates karo godhong singkong guys. Sebar kok buritan ke belakang rumah, terus godhong telo rambat dhisik yo jipuk iki mau terus bar tak cuci wis tak kayak nebak iki lho guys, bar tak cuci terus kita ngambil itu sarungnya salah itu ngocek intik iki guys. Dengkole ngocek intik emang akeh entuk duduk. Iya. Lan asem guys. Lan asem, entik, koro, budhe, Cipir. Cipir, Terong, karo, entik. campur-campur enak. Aku kok rencana ki dhisik arep nggek kulup-kulupan ya guys, mau nyambel. Terus godhong-godhong sapah, godhong-godhong kates, terus godhong telo rambat. Kok wis ngono-ngono kuwi ae. Hasil kok guritane dhewe ya guys. Terasa tumbas. Hidung telane iki malah apik-apik guys. Bar tak rambani iki mang. Lah iki sing dianjang-anjangi Mbah Dok iki guys. Iki blonceng nggih. Blonceng nek ning kene arani blonceng guys, tapi nek ning daerah sampean iki biasane bligo. Iki anggek mulai merambat. Jadi digawekno anjang-anjang nek ning kene iki anjang-anjang. Digekno mau-mau ngene iki ben engko woh iki pating grandul ngono guys. Sak mrono kae. Ya kayak mulai apa merambat pucuke. Wah iki mbuh sok apan iki, guys. Mulai woh iki mbuh sok apan iki. Katese lah ya pating greyong kaya ngene pating grandul ndadine kok mbok. Iki wis disayur iki, guys. Angger sing kalong-kalong ngene wis do dijaluki wong-wong kuwi. Kan endek posisine iki ndik karek gayoi. Angger nek wong ape nyayur, Mbah, njaluk kates, wis ndang jupuk dhewe ning guritan. Lah iki dong sapah sing tak rambani mau, guys. Iki kena nggo sayuran, godhong sapah iki sak mrene iki. Pokoke wis bergantian, guys. Engko nek gak adik edhise, mama edhise yo dhisik kae toko pager-pager kono kae. Sak mbret rene iki godhong telo sapah, iki godhong kates. Lengkap. Sing ngene anggek mulai muncul. Yo godhong kates sak mrono-mrono kae godhong kates kae, guys. Kae nek sawit paling tak paranane tak jepuke. Kae sak enek sawit, guys, dhisik iki gak ngerti mau. Tak jepuke. Mau wis bar tak jupuki pupuse sing kuwi yo wis arek dhewe sak meniki enak iki.
lumayan untuk sambil ini guys, lumayan. Terus ijek sing sebelah iki nggo pakan-pakan wedhus barang wi wakeh guys. Iki godhong berukan yo enek, godhong residi enek, godhong klanding. Sayang iki gak duwe wedhus, iki kadang ditukoni bakul wedhus ngono kuwi godhong klanding. Ditebas guys nek ngarani. Pokoke sak muter, sak ngguri omah iki biasanya ditebas 100.000. Kae guys, godhong kates iki ning kono kae. Kates gantung barang kae iki yo enek, cuma dhisik iki urung iso jipuki guys. Kates gantunge. Lagi godhong katese iki walalah ledung-ledung iki lho. Num-num kaya ngono, kok tak jipukane ya guys iki ya. Jipuki guys, digodhog ketimam karo sambel ngono wis. Bakso iki wis bios iki kates gantunge. Iki guys, kembange wis kok ngene iki lho, wayahe jipuki. Tapi mbuh soapan-soapane ya guys. Nggo digolekno gathuk neh. Kan iki yo nek dimasak iki yo kurang trimo saithik. Engko digolekno tambah-tambah neh gathukan neh. Nah kuwi godhong sapae nek sakmono kuwi tak jupukane guys. Cek entuk imbuh neh dhisik. Lho, sotenya guling guys. Guling. Tambah sakmene lumayan guys. Iki karek godhong katese sing sebelah kono. Sing sebelah kene guys. Terus piye nek njipuk iki ya. Mbah Dok mang nduduki enthik kok kono kuwi. Iki isek esuk iki lho, dadi godhong lompong iki ya enek banyune. Desa iki nerak-nerak iki teles kabeh guys, iki guys. Sik.
Oh, tapete wong ape mangan ijo-ijonan iki, guys. Nerak-nerak ning nggon kayak ngene iki. Sik berugut. Masih lamur. Wes. Iki sampai dibakari karo Mbah Dok. Ben nganu guys, angger do bar mbuak sampah langsung dibakar. Jadi ini ben gak nganduk-anduk terlalu wakeh. Sithik-sithik dibakari. Alhamdulillahirabbil alamin. Enek kates kok gak gelem kates buah ya guys kuwi. Kates biasa, nggo sayuran. Kates sayur. Lejere sarapan, guys. Ajangku cuek, guys, ngono. Piye? Sadam masak mbek iso. Ajange kaya mbah-mbah kuno, ya Allah. Mangan sambel. Lawoe apa? Walah, lah kok ya sambel tempe. Aku ndek iki nyambel tempe ya. Pakai kemangi, Bang. Ketoke. Lah ajane sambel tempe iki gathoke kemangi. Tapi wong Pak Sudinda iki do moh ya. Deksa. Dadah. Dadah. Lho mama ape diparingi kok gak sido. Mama mau jere ape diparingi. Ah, ape diparingi apa, Nduk? Diparingi apa? Baper. Oh, lah. Ngomong ya. Njaluk lawane, guys, aku, guys. Yo. Kene iki yo ngono kuwi, guys. Nek mam kuwi pondoke iki ning kene iki. Mangan iki pokoke do nglumpuk ning nggone sing tuwek. Mbah karo apa kuwi yo. Enak pokoke. Isa. Buka wetenge. Halo. Yo. Buka. Nah. Buka kok. Mateng aja ya ini ya. Melok ngabuk apa salah? Setu. Anggitku ya Mbak Par, Mbah Ratomi. Kowe aku papat ku Mbah Garmi anggitku tak nyelokno daftarno. Mbah Garmi. Mbah Garmi wong ya cuwepet nek mergawe. Ayo. Engko tak omongane. Engko pur tak kon ngebel is ya. Lah iki guys, iki desih iki ning sawah-sawah. Iki arep jipuk lemah untuk yuyu ngono kae lho guys. Lemah sing diunggahno yuyu ngono kae. Dadine bersih lemah kon jero. Kuwi arep tak nggo godhog-godhong kates, tapi dalane kok koyo ngene. Parah guys ki. Apane gorong-gorong iki pecah, dadine amblong koyo ngene. Lah iki ngene iki posisine nang saki melok ae iki piye iki? Piye sa? Konsepem piye iki kok melok terus iki? Ini iki mergawe karo gendong ngene iki lho, guys. Dalane elik. Kono omah apik emok. Golek untuk dulu. Guys.
Dadah. Perutnya gak boleh dibuka, guys. No piye? Piye nek no. No sing apik ya. No. Perutnya gak boleh dibuka. Lho, saru gak boleh dibuka. Iya aja dibuka, Dek. No. Sik wis meneng ae tak mek. Untuk aja dibuka, saru gak boleh diseneni kae lho Bu Jess, nggih gak boleh dibuka. Wes tuh tak dong. Bismillah. Akhirnya guys untuk yuyu. Bismillah. Ini kok koyo ngene iki piye iki? Bismillahirrahmanirrahim. Lusa. Lusa. Ayo mlaku, Dek. Mlaku ya. Mlaku. Wis ayo nang rono parake. Mlaku. Wis. Alhamdulillah untuk yuyu guys akhirnya lemah yo resik rupane putih. Jadi ini lemah kok ngisor iki. Ayo. Gak pareng dibuka bajuke, diseneni gojes. Kandanane kok angel nggih. Bondo tangan kok mbah wek iki. Lho. Wong nek wong mengkreng ndi kok Dek lewate ndi? Ya bener ayo lewat kono, ayo rono. Loh, malah muter ning kono. Semut londo. Kok balik neh ya ayo sebelah kene ndang ayo rono. Ayo. Tangane rasa dibondo. Urung garing e dhewe wis ketoke serang-serang kok, Dek. Pirang dina wis? Nek panase gelem ndang ter ngono jane yo. Ayo, Dek. Kok malah mandek yo. Wis bar dene panen. Ijek saiki milai sing keteke. Ndi sing andeng Mbah Kong kuwi? Empret. Tikus oh. Lah iya. Lah kok balik rene neh toh, Mbah. Ayo ndang rono. Wong kok kelangan enggok kok. Mulo mama ape rene kok malah rono. Ayo. Cepetan, iki nderek mama apa nderek ibu? Nderek mama apa nderek ibu? Dek, lho gak pareng. Lah, yo kandhanan kok angel ngono sa. Kok kadung tuman nganu nyingkapi kaos ya yo. Wis kadung tuman iki. Ndi yuyu. Iki yuyu. Ayo. Wong kok ndi yuyu. Ayo, tangane ora boleh nyekeli kaos disingkap. Wis kadung tuman. Guys, Pak Suri wis serakanti ngenteni desih masak. Sarapan didadar nondok anake wedok. Dadar ndok terus sambel tempe sing diingi kae isek engko dipanasi Dinda kuwi. Mbok sereng-sereng sedelok ning wajan ngono kena nggo mamayah ya, Dik. Dinda yo bar mam karo dadaran ndok, karo makroni pedes. Wis kena nggo mam. Sambel tempe kalau ape dinget sik. Panasi sik, Kong. Sabar. Niki godhong telo sapahku yo wis mateng, guys. Sing sebelah kene iki godhong telo sapah, kene iki godhong telo rambat. Pak Su sarapan karo ndok. Konyo ambeli sing pedes guys iki meng kayak sambel Dek Dinda mengane rupane ireng. Wes, terus. Dolanan banyu terus. Dolanan banyu yos.
Lho, kae lho, Ibu sa. Nek tempene Di seneni lah yo, tuman yo ngono. Pasti Pak budutno. Lho, karepe diloroi kan mo. Karepe diloroi mo. Oh. Uyek tata yo ngono. Puyek yos, puyek yos. Puyek, Bu. Waduh, waduh. Alah, 5 menit renek ngono rene nah. Lho, alah nek wong ngamen. Anak wong ngamen, Kak. Anak wong ngamen, Deh. Lho, dia wong ngamen, dia tikus gede walah. Tenan tikus. Tikus gede. Walah, tikus. 12 rono lho, Pur. Mbah HP nendi kae? 12. Nek kadung purik dolanan banyu ning kene rek. Diladeni anak wedok. Mbayani. Iki godhong kates, sitoke godhong telo. Tapi sambele urung aku urung nyambel. Wis sarapan mbek ngono sik lah. Nggo ngerapen tatu. Mbek sambel tempe, endok, godhong sapa. Wis ngono sarapan, guys. Iya. Gajel usus. Gegajel usus. Panas ya. Segone sik panas kok. Ayo diler sik, Mas. Engko ususe ya metet to, dipangani panas-panas engko. Sarapan kae sarapan. Ngoden sik panas kok. Maraine nguntun kropo sik ya mangan panas-panas nggih, Mas. Kon ngeler dhisik kon pasi kok. Nek mangan wis untak untune kon enak. Kok untune dhisik iki kropos kabeh iki lho. Dhisik iki ndesuk wis blonjo, guys. Blonjo tapi ora tak sepil. Iki lho belanjaane dhisik iki. Nek tahu, tempe, capar, bos. Iki capar, cambah lho guys, cambah kacang hijau sakmene memang 1000. Terus tuku tahune. Tahune iki 2 bungkus. Tahu. Terus tempe. Engko Dinda iki request dikon nyambel tahu tempe niki. Tahu, tempe, terus apa? Balur. Iwak asin iki, balur lho, guys. Terus ki lombok abang, iki gethuk lindri. Imbuh diapakno iki engko nggih. Mikirku ya wis alah semangan ki sak gathoke. Sing penting ki Pak Suki enek sambele wis. Wes kuwi nek drama wes. Drama. Piye emang nek drama? HP yos, sing HP terus apa, Nduk? Adik. Walah, adik dolanan HP terus. Ya dicubit teh. Cubit. Apa sih? Nderek Pak D. Apaan tuh ngono? Apaan tuh? Lah kuwi tikus gede. Lah tikus, Kak. Sakmono gedene, Kak. Tikus, Kak. De, tinggal, De. Tinggal ning warung, De. Lah engko maksu kaget teh gedheke mbok ngono kuwi engko. Maksu panggil, maksu. Tok tok tok. Assalamualaikum, Mak. Piye? Piye nek manggil maksu piye? Mak, ngono sik celuknya. Lah. Maksu ka lho. Mak. Kakek celuk maksu. Maksu gak ndungu kae. Kakek. Mak. Apa nih di Mak? Astagfirullahaladzim. Tiba, guys. Kasihan. Tiba kepleset, mak ngek kae. Pleset on dhuwur. Sing nakal sapa, Dik? Sing nakal sapa? Kakak. Kowe diguyu. Ayo tinggal ayo ditinggal ya.
Lawangnya dilebeni kabeh ya. Dadah. Dadah, ya tinggal. Nek mau ki ndang rene. Ayo Kak, mamak pek Kak. Ayo. Pek, Mak, pek. Mamak pek. Loh iya, Pak De gak dikasih tempe. Ibu goreng tempe kok. Pak De pundurno tempe, Nduk. Pak De pundurno tempe. Oh alah. Ya Mbah bar nangis kok guyu. Piye, Dek? Walah, kakak digendong nek guyu kekelen. Kakak digendong. Ora kupuk nek purik, alah. Pak De pundhutno tempe, Pak De. Pak De pundhut tempe. Alah bosen wis nyingkapi kaos ae wis. Lho guys, prosese godhong kates tak godhog blebuduk kaya ngene iki. Iki nganggo banyu lemah mau. Tapi banyune lemah ki ya tak saring, guys, ora kok terus diplungno nganggur ngono ki ya ora. Lemah iki dikum enek 10 menit, 5 menit. Engko terus disaring nganggo saringan banyu. Terus anggek di godhog. Iki warnane cek ijo kaya asline, guys. Ijo kaya asline nggih. Padahal ya gak tak paringi uyah. Nek wong-wong ngene dikek uyah. Dhisik iki tanpa tak paringi uyah. Tapi ya cek panggah tetep ijo. Kadang enek ya ning pasar-pasar ngono kae wis dikok ning plastik. Plastik 2.500 ngono kae rupane iki gak iso apik ngene iki, guys. Rupane wis semu kuning. Maksudnya iki mbuh piye nek nggodhog kok iso ora iso ijo ngene iki. Rupane iki kuning-kuning ngono kae lho, guys. Kadang yo jenenge wong yo didol yo, guys. Kadang iki godhong sing wis tuwek barang ngono iki yo dielokno. Nah, aku tak jupuki sing isih enom-enom ae. Makane nek tuku ki gak senengku yo ngono ki, guys. Kadang iki godhong sing wis rupane ngono kae lho, kuning ngono kae yo dielokno godhog ngono ki gak senengku kuwi. Rasane wis alot, tuwek ngono kae. Jenenge wong golek dhuwit yo, guys. Karepe kan ora usah godhog, ora usah ramban, wis kuwi karek ngolah ngono. Adole kan wis gudukan. Tapi yo ngono kuwi mau. Kadang godhong kates tuwek-tuwek godhog. Nah, aku yo ora kaya nek ramban dhewe iso milih. Alhamdulillah, guys, entuk rezeki. Din cilik, Din. Alhamdulillah untuk rezeki konggone Mbak Lis warung, guys. Mbak Lis andenge musola atau bag lho, guys. Sepasaran bayi duwe putu. Tapi ki gak disepasari, cuma hakekoan tok. Saiki masake, tapi dhisik iki diparingi rezeki. Kindra bolo-bolo warung ngono yo, guys. Karo Om Joko yo dikasih. Tapi uga nampa buan ngono ki uga, guys. Jadi cuma acarane ki hakekoan karo berjanjenan ngono kae. Matur suwun nggih Mbak Lis, muga-muga rezekine jenengan ngalir terus, berkah barokah, sehat selalu, panjang umur, lancar rezekine ya, guys. Ki dhisik lanjut arep nyambel. Urung mateng iki, guys, ya ono ya ini urung mateng. Tapi kan wis dobar sarapan ki ayem dhisik ki. Ki brambang bawang lombok terus karo terong tis cempokak lho, guys. Tak elokno nyambel. Cetek nesik kompore. Wis nyambel ya, guys.